padha Dwirahama pancen dasar wasis kang ngati busana kami mbuwi luhuring budaya keplak ala mulat ngojiwati salirat nanadan ambak sapa caing awas yo hati-hati ger Kandas luas ing sasalae nyata lamun nang sepake miwir sampur la awas yo arah kono ya ayo tanjak godhong tumapaking padha Dwirahama pancen dasar wasis kang ngati busana amimbuwi luhuring budaya awas ya Yuk, Yawasi. Yuk anggota KKA sing nganggur. Iki perlu waspada dijogo ya. Dijogo ya. Sing nganggur ayo done lapangan. Dijogo kabeh yuk. hati-hati ger ya awas ya Yuk. hati-hati ger ya mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja aji mumpung eling ngadep uripne nadyan isanom mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja Yuk. kanggo atuladan anak putune kang nerosake babasan wahing aren kudu eling awas yo Yuk. Wis tempat yuk. untuk penonton bisa mundur sedikit nggih ayo awas ya monggo untuk penonton bisa mundur sedikit ya ya karena hati-hati ger selapret kapret kampung ngongkang kandang riak ngati bengi embal konange loro slendra selapret dielok acarane kepang nyongklang marake ngigel macan mangap magap bojang kano kalea kiprah wis cacaka konangan reyak panyataka gembira selapret kapret kampal ngongkang kandang riyak kate bengi embal konange loro slendra selapret belok carane kepang nyongklang marake ngigel macan mangap magap bojang kano kalea kiprah wis cacaka konangan reyak panyataka gembira awas yo
hati-hati ger. Ya. Iki belinge gelas. Ing sisih kidul tanah Jawa dumununge ana sekara kang nyata gedhe ombake gulung gumulung ora kendhat saben wayah ana calma kang nyata wani sembrono kreta kencana dadi titiyane pasurya dewa ana tandingi katon sumunar moga nyemsamake ora kabeh dewa bisa nyasake ing sisih kidul tanah Jawa dumununge ana sekara kang nyata gedhe ombake gulung gumulung ora kendhat saben wayah rana calma kang nyata wani sembrono kreta kencana dadi titiyane pasurya dewa ana tandingi katon sumunar uga nyemsemake ora kabeh dewa bisa nyaksekake. Caritane wayang Ramayana ing nagara Ngalengkati raja Ratu Buta Rawana raja gawe geger nyolong Dewi Sita Anoman si gedhe putih golek sapa wi Suwana tahapan Sita dijak mulih konangan Indra Cetalapati ing Anoman ora wedi gedhe ladalah ngalangka tiabang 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 takak milong waong pada pating awas yo jan senenge iram ki Sing reok tenanan ya. Wis rambanan pokoke. omah gedhe kabeh dadi harang dadi harang dadi harang dasa muka nangis gerang-gerang iyo
napa nggih diparingi. Klintang-klintang napa andhap ngabala klingklang. Grayak-grayak sae kasang atang balang. Adi ngadang adendang goyang Semarang. Nika Pak D. Pak Ne dendam Pak Ne. Ya. Yes. Iringane bonang gambang rebab kendang atas-atas Pak D. Ilang samar atiku ora sumelang ora jemplak ngomandang goyang Semarang awas. Mangga. Pamintaku nimasidose atut runtut tanasah reruntungan ing sarina lan wangine datana genggang sarambut lamun adoh saketing ngati yen cedak tanasah mulat krida asih Pindo bibilan pituna ayo bareng Kang Mas netepi ing wajib
yen ditinggal lunga setengah mati ya tak lakonane walah abang awas mencok ning kara alang biru mas walange putih bujang maneh ya mas orang luyur sing wis duwe putu ora tau mulih andeng-andeng ya mas ana piling
aku ora bisa turu kelingan sliramu ngalor ngidul ngeten paling ulon rono mrene ing saparahan pengen kumpul mas habis kalakon awas rino wangi ya kono ya ditulungi sik iki balane iki kok yo melu kumanan seneng kene ya alon-alon didokke sik ya ya nggih sekedap niki ya, wis kono pamen digayangke dhewe acarane dhewe. Ya. Ayo. Cek malah do nonton yang dhuwur sound system iki apa kuwi kacang atom. Ga sing nang mburi sound system kacang atom. Ayo. Ah mimun, payah mimun. Sing nang mburi sound system kacang atom. Kalau kae genderane kumablat angawe-awe abang putih sangat wiwarna iku lambang sejatine nagara kita wis mardika kang ada dasar Pancasila dumadi kalane tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1945 rambate ratahayu lopes kontol Paris rambate ratahayu lopes kontol Paris tumandang barang maju nunggal tekad rahayu merdeka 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 bumi kelahiranku merdeka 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 was tetap merdeka kalau kae
ping apa